Ibu bapak lan sedherek sugeng pepanggihan wonten ing Dalan Padang dinten Senen tanggal gangsal 12 Desember taun 2020 dinten menika. Salam wonten ing patunggilanipun Gusti Yesus Kristus lan mugi sih rahmatipun Allah Sang Rama saha Gusti Yesus wonten ing panjenengan sami. Sadèrèng kita nampi daring sabda pangandika wonten ing Dalan Padang menika, monggo sami sembahyang langkung rumiyin. Allah Rama kawula kasuwargan, bingah raos sing manah kawula awit saking nggih paduka nuntun kawula wit enjing ngantos wanci menika kawula ngancik mirengaken daring sabda kawula nyuwun pepadanging Sang Roh Suci supados sabda paduka saged kawula mirengaken, saged kawula mangertosi lan kawula cakaken saya kandeling pitados kawula berkahono Gusti lamarenah kurbanipun Gusti Yesus. Amin. Bapak Ibu lan para sedherek, jejering pangandika ingkang dados Dalan Padang wonten ing dinten Senin menika manunggilaken raos pitados, Sinebat wonten ing Injil Matius bab 11 ayat 2 lan 6. Matius 11 ayat 2 lan 6. Ana ing pakunjaran Nabi Yukanan midhanget pawarta bab pakaryane Gusti Yesus. Banjur ngutus sekabate munjuk marang Yesus. Menapa paduka menika ingkang pinesti rawuh? Menapa kawula ingkang sami kedah ngentosi sanesipun? Rahayu wong kang ora nganti kecuan bab aku. Bapak Ibu lan para sedherek, wonten ing kanyatan wonten kalih kelompok patunggilaning para murid nalika semanten. Inggih menika patunggilaning para muridipun Gusti Yesus inggih Gusti Yesus gurunipun lan patunggilaning para muridipun Yukanan lan Yukanan dados gurunipun. Kalih kelompok wau beda pemanggih bab Gusti Yesus. Yukanan lan para muridipun ngakeni yen Yesus menika Sang Hyang Agung, pahlawan ingkang mbelani bangsanipun utawi saking peperintahaning Rom, pakaryan ing babagan politik. Mila sinareng Yukanan mireng pawarta Yesus mboten makarya ing babagan politik, nanging ing aksi sosial ingkang wuta sami ningali, ingkang lumpuh saged mlampah malih, ingkang buduken kabirat najisipun, ingkang mlarat sami dipun pikatosaken, ingkang pejah ngantos dipun tangekaken malih. Lajeng mangu-mangu, menapa dene Yesus kok mboten makarya ing babagan politik nanging ing babagan sosial mekaten? Lajeng menapa taksih kedah nengga priyantun sanesipun malih? Bapak Ibu lan para sedherek, panjawabipun Yukanan kados pundi? Pranyata panjawabipun Gusti Yesus dateng para muridipun Yukanan, "Lah yen kowe kabeh padha kadreng mangerti sapa to aku iki, kowe kabeh wis padha ndeleng, wis padha nyipati, wis padha krungu, wis padha nekseni dhewe. Apa kaya apa kang wis kok deleng iku, kang kok rungu iku, kang kok sekseni iku, ya iku aku." Nah, aturna marang Yukanan gurumu. Bapak Ibu lan para sedherek, kanthi panjawabipun Gusti Yesus mekaten wau, saestunipun Injil Matius ngersakaken memulang dhateng Yukanan lan para muridipun ingkang pancen taksih beda penganggep raos lan pitadosipun ing bab Yesus. Bilih sejatosipun Yesus mboten makarya ing babagan politik kados penganggepipun nggih. Nanging ing babagan nggenipun Gusti migatosaken kabetaning manungsa cara mental, sosial lan tata karohanipun. Ngantos ingkang najis lan dosa inggih dipun apura kenajisan lan dosanipun. Injil Matius memulang kita nggenipun manunggilaken kalih raos pitados ingkang beda. Dados manunggil ing setunggal raos menyamakan persepsi tentang diri Yesus mekaten. Bilih pakaryanipun Yesus mboten ing bidang politik, mboten ing bidang kabangsan, nanging ing babagan nggenipun ngasihi lan ngudari
pepalanging gesangipun tetiang ingkang nencang kamanungsanipun ngantos tiang sedaya saged bingah uwal saking bebantaning gesangipun ingkang jiret gesangipun. Trep-trepanipun ing gesang kita kados pundi Bapak Ibu lan para sedherek. Kita asring gadah pengandel bilih pitados ing Gusti Yesus wis pokoke beres. Yesus adalah segala-galanya. Jalaran Yesus penuh dengan kuasa. Nah, beres ingkang kados pundi? Mboten kok beres mesti menuhi kabeh pepinginan kita, mboten. Lajeng kados pundi? Tentu Gusti mberesi sedaya pepalanging gesang kita ingkang jiret kamanungsan kita. Gusti ngrampungi sedaya ingkang jalari kita kakreh ing kadosan. Beresi sedaya ingkang jalari derajating kamanungsan kita ical. Dipun pulihaken malih. Beresi pepalanging gesang gen kita sesambatan klien Allah saged pulih malih. Mila monggo kita mbangun tunggil raos pitados kita ingkang mekaten wau mboten nganggep semuanya dalam Yesus itu beres, semua keinginanku dibereskan. Oh mboten. Nanging Gusti ngudari jireting kamanungsan kita, matemah kita inggih saged bebas amulyakaken Gusti wonten ing gesang. Monggo sami sembahyang. Matur nuwun Gusti pangandika paduka wanci menika ngengetaken kawula supados kawula tunggil pemanggih bab raos pitados paduka juru wilujeng kawula. Matur nuwun Gusti. Samangke kawula nyuwun pepadang paduka kangge ngadepi gesang sedinten-dinten kawula ingkang boten saya gampil. Berkana cekap sandang tedha ing dinten menika, berkana sapanjanging dalu yen kawula ngasuh. Berkana kawula ingkang ringkih kakiyatna ingkang sakit paduka jamah murih waluya. Mekaten atur panuwun lan panyuwunan kawula Gusti, lambaran rahkiripun Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin.